Ayo, pancen kowe digdaya tantono, Kyai Cundamane. Kowe sing wong jireh Penembanturna. Durung babak kulitmu, durung putung balungmu. Kowe wis gawa pusaka Kyai Cundamane. Ayo, nek pancen pusakamu iki digdaya tamakno dadane Bagong. Loh, kowe wani nang mari Kyai Cundamane? Ora wani sebab apa? Pusaka ampuh karo ora gumantung kowe. Ning gumantung kelakuane sing duwe pusaka. Nek kelakuane sing duwe pusaka kuwi elek, tumindake angkara budi candala, pusaka sing ampuh ora bakal ana dayane apa-apa. Ora percaya? Bisa dibuktikan. Silakan. Lho kuwi nyatane kaya ngono. Kabeh kuwi mung gumantung ana kersane sing gawe urip. Ampuhing pusaka, ampuhing menungsa, malati papan panggonan ki mung gumantung karo sing gawe urip. Hah? Wis tau ngerti ceritane Nabi Musa? Loh. Pendhita ora tau menyang pengajian. Nabi Musa ae tau ngomong ya. Kaya entuk firman saka Gusti Allah. Musa, tongkat kuwi sabetno ning Laut Merah. Merga entuk firman saka sing gawe urip, mula tongkate ampuh. Nek wis ora diparingi firman karo Gusti sing akarya jagat, tongkat kae ya mung kayu ngono wae ora ana dayane apa-apa. Cundamane semono uga tok anggap ampuh nek Gusti sing gawe jagat marengake Cundamane ilang dayane kuwi mung wesi rongsokan. Bapa Penemban ndadosaken tumaratap raos sing manahipun ingkang putra ing Amarta pun Darma Kusuma. Dene mekaten ya sing pangandika Maduka Bapa Penemban. Mila ingkang saking menika sumangga Bapa laturi paring dawuh. Menggah menapa ta ingkang dados wigatosipun dene Kanjeng Koko Prabu utusan lawan Bapa Penemban Durna supados tedhak wonten ing Praja Ngamarta. Oh, sampun ngantos gadhahi raos kuwatir, nggih. Estunipun boten bab ingkang awrat namung mugi boten perkawis ingkang sepele. Liripun kados pundi dene Paduka paring dawuh mekaten. Ah, menika ngaten. Mugi andhatosna ing kawuningan. Estunipun wale-wale menapa sampun wonten tigang candra tanggelenganing dinten sak mangke menika. Negaring Astina kados ketaman welaking Jawata. Negaring Astina kados ketaman begebluk. Monggo kathah para kawula ingkang sakit sonten ketiwasan, sonten sakit enjing kapralaya. Kekirangan sandang boga lan sak piturutipun sedaya tetuwan boten saged tukul lang rembaka, sedaya pejah kasulaya. Mila boten aneh menawi negaring Astina tumunten awis boga, awis wastra, andadosaken nungsang puyang sangganing para kawula gudel bingung. Sami loro boga tuwin wastra. Dumadakan boten dangu dawahipun sesakit ingkang tumawa wonten Praja Ngamarta utawi negaring Astina. Kathah para kawula inggih sakit sonten ketiwasan, sonten sakit enjing kapralaya. Kula piyambak ngawruhi, nggih, kula piyambak nekseni lumados sing pagebluk tumanduk wonten negaring Astina. Oh, mboten kanyono-nyono negaring Astina ketaman kados mekaten menika. Tumunten ana Prabu Duryudana ngrawuhaken para Brahmana winasih Sewa Sugata supados anambak rengkaning praja parandering nyatindakaken gagar wigar tenantuk karya. Tumuli dangu ingkang Bapa ing Saka Lima. Ingkang Bapa pinastran supados sambirat memalaking Jawata ing tumanduk wonten negari Ngastina. Wanci anggara kasih ingkang Bapa ing Saka Lima tumuli manjing wonten ing sanggar pemelengan meminta dhateng panguwasaning Dat Kang Purwegdat supados saged paring pepadang tumraping negari Ngastina. Nalika semanten kula pikantuk sasmita saking dewa. Nembe udakawis setengah hari. Anggenipun kula mangsa semedi dumadakan sampun karawuhan dewa. Sampun karawuhan Jawata. Lho nggih. Namung emanipun dewa kala wau mboten ngetingalaken pasuryanipun namung suwanten ingkang dumeling wonten ing Karna. Kula tampi bilih dewa kala wau paring dawuh, Begawan Durna aja kuwatir Mas lan sumelang kang dadi ati kita. Negara Ngastina bisa waluya nirmala temajati jati temah mulya. Yen to negara mau kudu ditumbali ya kuwi pusaka negara Ngamarta. Jawata ngaten menika anggenipun paring dawuh. Gusti Durna bapakku. Werkudara piye? Mestine yen dewa paring
Sasmita marang tithahe. Mesti dewa mau nepungake dheweke iki dewa saka ngendi? Lan jenenge sapa? Bawisike sapa? Adat lupya sing wis kelakon kaya ngono. Kuwi nek adat lupya sing wis lakon iki ora pati kelakon kok Werkudara. Dadi dewa mau pancen ora ngetokke awake, ora ngetokke salirane, mergo tak sawang nalika aku entuk Sasmita. Durna jugara nggonmu tapa? Aku mengongi wae mengonengen. Ewadene sepa, sepi, sepen suwung ora ana sapa-sapa. Tumuli aku tingkem netraku. Tumuli dewa mau nerusake nggone paring pangandikan. Paring pangandikan piye? Negara Ngastina bisa waluya nirmala temajati jagel mahmulya yen to tinumbalan pusaka negara Ngamarta 3 cacahe. Pusaka negara Ngamarta 3 cacahe kuwi jenenge apa? 1 tumbak para welang, 2 payung tunggul naga, 3 pustaka jamus kelima sada. Monggo kuwi pusaka negara Ngamarta. Lah, Ger, sawanipun ing ngebopeng Sukali wonten negari Ngamarta dinten sak mangke menika, wonten Sukali lan ing penggalih paduka anak Prabu Ngamarta kepareng paring ampil wujuding pusaka 3. Inggih menika tumbak kara welang, payung tunggul naga, pustaka jamus lan jimat 5 sada. Durna bapakku. Werkudara piye? Payung tunggul naga, tumbak kara welang kuwi pusaka sing ora nate pisah karo para Pandhawa. Ujaring para sepuh, ujaring para pinter padha nyebutake yen Pandhawa kelangan pusaka 3 kuwi paribasane pepes bayu kang tapis. Pandhawa ora duwe kekuatan yen nganti pusaka 3 kuwi mbok nggo tumbal ning negara Ngastina. Tegese pundhul Pandhawa bakal kelangan pusaka. Yen Pandhawa kelangan pusaka, wong sing ora seneng karo Pandhawa bakal gawe cintrakaning Pandhawa angel mijet poing ranti suwe banyu sinarik. Monggo kowe paring dawuh yen pusaka 3 mau mung kinarya tumbal ning negara Ngastina. Bener. Sing jeneng dinggo tumbal kuwi dipendhem. Bener. Tegese pusaka ora bakal bali marang negara Ngamarta. Kosek Werkudara. Nek le mendem suwe iki iso ilang. Nek kowe le mendem ing sawetara sedhela wae. Dipendhem ana ing alun-alun negara Ngastina, mengenyang wis pegeblok kuwi mengko sirep-rep. Kawula tentrem tumuli didudah meneh. Sawise didudah, tumuli bakal tak aturake kondur marang negara Ngamarta. Wah, kuwi tenan. Iya. Ora goro. Ora goro. Apa tau tate Begawan Durna goro karo kowe? Kowe tau tate njaluk ngelmu karo aku. Apa-apa tak waneh karo kowe. Najan ngelmu sing rungsik lan rumpil nggone ngupaya. Aku ora tau tate goro karo kowe. Kowe tau takon golek banyu suci Perwitasari. Nyatane ya ketemu tenan. Apa kowe isih tida-tida karo ucape Begawan Durna? Kowe isih tida-tida karo pangendikaning Begawan Durna? Ora perkara tida-tida. Ning iki perkara pusaka 3 negara Ngamarta. Yen bab percaya aku percaya karo Durna bapakku. Nang yen to babakan pusaka dienggo tumbal mung bakal dipendhem. Kuwi aku sing rada tida-tida atiku nggonku bakal nyaosake pusaka marang Begawan Durna. Werkudara. Nggih. Aku tak takon karo kowe, Ngastina ki nggone sapa? Nggone Kurupati kakangku. Kosek. Anak Prabu Duryudana kena ming dapur Ratu Wakil. Sing duweni negara Ngastina kuwi sapa? Sing duweni negara Ngastina kuwi para Pandhawa. Ya mung Pandhawa durung titi mangsa kalane iso lenggah dampar negara Ngastina. Mula yen nganti Werkudara, anak Prabu Puntadewa apa dene kembar iki mau, awel bakal maringake pusaka marang Begawan Durna, tegese kowe ikhlas, kowe seneng, kowe bungah. Yen kawula Ngastina padha pating slebar ora karo-karuan mergo ketaman pegebluk. Oh, Werkudara, soaning wong tuamu ning negara Ngamarta iki mung supaya kepengin nentremake negara Ngastina. Kowe ora nyawang dhewe kok, Ngger, kowe ora weruh dhewe. Yen kowe nyumurupi kahanan kawula negara Ngastina iki mau mesake banget. Akeh sing sore lara, esuk tekaning pati. Kuwi wae nganggo lara. Ana sing ming tengok-tengok dumadakan mati ya ana. Wah, apa ya ngono? Lho, kowe jangan ngeyel. Kuwi luwih kejem tinimbang virus corona. Kuwi apa? Oh, Werkudara nggonmu iki pancen ora ana kuwi. Mula sok maca warta, sok maca apa sing lagi ngumandang lan kondang ana ing para ngasaning para kawula kuwi kudu tok gatekake. Ya, monggo mantuk karo mbarep kakangku.
Tegese piye? Yen barep kakangku maringake aku ya ming manut. Nah yen barep kakangku ora maringake sing gedhe pangapuramu, aku ya ora bakal nyaosake wujude pustaka Jamus Jimat Lima Sada tumbak karo welang yang lan payung tunggul naga. Nuwun sewu, Nger, kepareng kula aturi paring dawuh. Sampun ngantos kendelan kemawon kados mekaten menika. Tumuli ingkang Bapak ing Sukalima nyuwun keterangan ingkang gumathok. Pusaka menika badhe kaparingaken menapa mboten? Bapa Penemban, Wonten dawuh, Nger. ewuh kaya raos sing manah kula. Krana pusaka menika kagunganipun Pandhawa gangsal, mboten ingkang putra piyambak ingkang nggadhuhi. Menika kagunganipun Puntadewa, Werkudara, Janaka tuwin kembar. Namung mugi andadosna ing kawuningan dinten sakmangke Pandhawa nembe gotang Bapa Penemban. Lho. Gotang dos pundi? Krana mindranipun kadang kula panengah inggih menika pun Kyai Arjuna ingkang sampun sawetawis candra nilar negari Ngamarta, nilar kasatyaning Madukara. Mongko mboten dipun mangertosi wonten pundi papan dunungipun. Mboten wonten baban ingkang mengandha ingkang sumendhe banon kang tinumpuk. Bapa Penemban, sakmenika ngaten kemawon. Bapa Penemban kula aturi anguk madosi wonten pundi lenggahipun kadang kula pun nyayi panengah mangke menawi Kyai Arjuna sampun pinanggih kula badhe nyaosaken pusaka tetiga. Lho. Janaka menika kesah. Inggih kasinggihan mekaten Bapa Penemban. Ora pisan ora pindho Janaka ki mesti ninggal praja, ninggal kasatriyan. Monggo tanpa pamit. Wis dadi watake Janaka ning ora kaya sak gedhagan iki. Yen to Janaka nggone lunga saka negara Ngamarta, etunge wis ana sak candra kelungguhan iki. Monggo anggere lunga seminggu lunga, sesasi eneng omah mengko 3 sasi lunga meneh. Wah, kula durna bapakku. Gandeng kowe pendhita iso golek tangga tumraping negara Ngastina sing ketaman pegebluk. Mestine kowe uga bakal ngerti nyinang endi dununge Janaka. Werkudara. Nggih. Nek kowe mau matur kaya ngono Janaka wis ketemu wingi awan. Apa iya ngono? Lho, bapakmu Begawan Durna ki pendhita ingkang buntas kawruhe sithik paningale. Mula kowe yen takon karo Begawan Durna babagan Janaka menyang endi, iki dadi syarat srana nggon bakal mboyong pusaka 3. Iki wis bener. Merga sadurunge aku munggah ana kedaton negara Ngamarta ki janjane aku wis mikir. Lho, Ngamarta kok kaya koncatan Yoni. Ngamarta kok kaya koncatan Kekuwung, kaya peteng dedet. Saka pitunganku Ngamarta mesti lagi godang tegese salah sijining para Pandhawa mesti lagi lunga saka negara Ngamarta. Lah, bener. Janaka lunga saka negara Ngamarta. Yen pancen ngono, Durna bapakku ngerti menyang endi durunge utawa lenggah adhiku lanang Janaka. Oh, yen kowe takon karo aku kuwi wis pas. Wis cocok, wis memper. Yen pancen wis pas, wis memper, wis cocok. Durna bapakku paringa dawuh, Janaka mapan menyang endi? Mengko aku sing bakal ngajak bali marang Praja Ngamarta. Nah, nganti tekan dina iki aku ora ngerti Janaka menyang endi. Wah, Aja wah, kowe aja pangling karo apa sing tak. Aku mesti sok kaya ngono kuwi to, ming bebeda atimu Werkudara. Sejatine aku ngerti. Janaka menyang endi? Janaka kuwi menyang jagat lor. Janaka menyang jagat lor. Jagat lor kuwi opian. Mengko yen kowe nang jagat lor ora ketemu Janaka, kowe ngidul. Engko nek ngidul ora ketemu Janaka, kowe ngulon. Nek ngulon ora ketemu Janaka, kowe ngetan. Nek ngetan lor kidul wetan ora ketemu Janaka, jagat iki diubengi. Mesti bakal ketemu Janaka. Wah, kuwi wangsulane bocah cilik. Pancen aku isih cilik. Aja kaya ngono. Wangsulana. Yen perkara kudu nemokake Janaka nuwun sewu, Gen. Nuwun sewu. Manah kula nembe kebak. Kebak kados pundi Bapa Penemban? Inggih kula nanggih kula menggalihaken kawontenan negari Ngastina. Namung ngaten kemawon. Sakmenika dipun walik kemawon. Dipun walik kados pundi? Kersa ta diwalik? Kersa Bapa Penemban. Sakmenika dipun walik kemawon. Dipun walik kados pundi? Pusaka kula beta rumiyin 3 cacahipun tumbak para welang payung tunggul naga pustaka Jamus Lima Sada. Samangke badhe kinarya tumbal wadaling Praja Ngastina. Menawi Ngastina sampun ketingal padhang kula ngunduraken pusaka sinambi kula
gandeng tangani astanipun anak kula pun Janaka sowan wonten Garing Amarta. Menawi ngantos mrucut aturipun Begawan Durna menika, oh mugi-mugi tetel kabrahmananipun ingkang Bapa ing Sokalima ngger. Jagat Dewa Bathara ya jagat pangestungkara gawe kaget tak kira yen to Ratu Sabrang ingkang sowan Werkudara apa bareng tak wis padake raine ora panglingi kirak Bagong to. Wah, caedan. Linyilih sandangane endi? Tak kira nek anakku Gatut. Rama Kyai, Bu. Bagong kok liya bisa-bisane ing atase dadak nganggo sandangan cara satriya kaya mengkono. Nune nggih. Sewu-sewu kalapatanipun ingkang abdi pun Bagong Tadawadana sinuwun. Ya ora dadi ngopo Bagong. Betek-betekipun kula pengin merajakaken sinuwun Prabu Darma Kusuma ngantos kula nyewa sandangan ngenten iki. Iya Bagong. Nggih, nyuwun ngapunten nggih. Ora dadi apa. Oh, nuwun sewu nggih. Menika sinten? Menapa ingkang putra Jodipati? Menapa putra Madukara? Sanes Bapa, mbok menawi Bapa mboten mresani krana saking wingking. Menika pun kono kawan Bagong. Oh, wedhus tenan ora. Tiwas tak apik-apikke ora nganti dehem ngono Nalendra sowan. Oh, jebul Bagong to iki. Oh, lah penemban Durna barang teng mriki. Oh iya Bagong. Oh, kowe nganggo sandangane sapa? Mboten ngertos niki sandangan Sencaki napa Gatotkaca lho radong. Sing penting kula nggo. Sing wigati kula merajakaken sinuwun Prabu Darma Kusuma. Kono kawan Bagong padha raja sapraptamu. Tansah pinanganing kawidadan ring Sambikala. Kepanang kula ngaturaken sembah sumenging pangabekti kula pundha saripun Wa Prabu. Wa Prabu dengkulmu atos. Mengketok kaya putrane lho. Sinuwun Prabu Darma Kusuma. Iya Bagong tak tampa pangestuku Tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Bagong Wodararja. Nune nggih wilujeng Ndara. Prayoga nunggun mulunggu. Nggih. Aja dinggo sanggon-nggon engko dak kleru lek ku nyebut. Mboten mungkin iki bar niki nggih. Cucul kula ya ming wangun apa mboten ngoten lho dadi piyayi. Le wangun awakmu wis wangun ning raimu tetep kere. Kempun atos suarane. Oh, Bagong Wodararja sapraptamu. Pengentenipun Begawan Durna wilujeng nering Sambikala. Oh iya tak tampa. Pangestuku Tampanana Bagong kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Bagong Wodararja sapraptamu. Ponongan Bagong Wodararja sapraptamu. Pangestunipun Ndara kembar wilujeng bekti kula kunjuk. Iya Bagong. Tak tampa pangestuku Tampanana. Nune nggih sanget anggen kawin dadosaken jimat. Tak tampa pangestuku Tampanana Bagong. Nune nggih jimat. Nenana ing kasantosan kabeh ping do mengestoni cok. Iya Bagong. Nggih. Ana apa Bagong? Sepisan kepareng ngaturaken tebah Siti Sekul binung teling ron klopo apuren tambah bilih wonten lepat kula nggih kula ngunjaken sampun Prabu Darma Kusuma. Inja ora dadi ngopo Bagong? Matur sembah nuwun. Dungkap angka kalih mugi andadosna ing kawuningan. Sowan kula menika mboten saking pikanjengan kula piyambak, namung kula menika dapur dipun utus dening kakekne Semar utawi bapak kula Semar utawi tiyang sepuh kula Badranaya. Iya Bagong, bapakmu ya kene. Bapakne ajeng pejah. Lho. Sebabe apa? Lara. Bapakmu lara. Nggih. Sak pengkere Ndara
Janaka kisah kabar sing kula tampa Ndara Janaka nika nilar kasatyan Madukara nilar negari Ngamarta menapa leres mekaten sinuwun iya pancen bener mboten gantaran wektu bapak niku opnam bapakmu lara nggih madal sairing usada saniki teng griya nika mung kantun kecap-kecip awake kaya wis ora duwe nyawa ming mripate tok sing urip ming kecap-ketip nek mampun mboten kalu nek ngunjuk pun mboten iso ngunjuk kula ya wis omong karo bapak Pak rasa nganu gegering awak nek mati ya anak-anak wis ikhlas ngonten niku nek bapak tetep mboten purun sedo monggo nek bapak sedo niku kula bahagia wong edan bapakne mati malah seneng entuk lemah akeh banget kula wah warisan diame-ame lah terus sawijining dina bapak niku ngendika kalih kula lah gene bapakmu iso omong saged omong iso ning lirih kuping kula dadak kula templekke enten tutuke bapak iya Bagong nggih ngenten iki Bagong ngenten niku lah ya lek ngomong ki seru wae kok njur kaya bapakmu mengke ndak ora padha karo kasunyatan mergo sakniki niku napa-napa niku sok ora padha karo kasunyatan upamane piye kidul dusun ana ula gedene sak jempol mengke kabar tekan tengah dusun ana kabar ana ula gedene sak lengen mengke tekan lor dusun ana kabar ana ula gedene sak glugu kabar kalih kasunyatan mboten padha niku sakniki pun lembrah iya Bagong nggih ngenten iki Bagong kok wis seru Bagong aku iso mari yen kowe nyuwun ngampil pusaka 3 negara Ngamarta kula ya semaur apa Pak matur sinuwun Prabu Puntadewa nek aku butuh pusaka 3 nggo nambani awakku pusaka 3 ku ya apa wae setunggal tumbak padha lali iki Wasilaka iki dadak mulih njaluk keterangan bapak ya mung wirawiri tumbak baru klinthing para welang nah tempe karo para welang tumbak para welang angka 2 payung mutha wah bature Pandhawa pirang-pirang puluh taun karo pusakane Pandhawa ora apa ora payung mutha lha payung apa pijet payung ora payung tunggul naga payung tunggul naga kalih perpustakaan wilayah pustaka jamus lah pustaka jamus kelima sada nedya kula bolong boyong nedya kula boyong wonten negari Ngamarta anu Karang Kadempel ingkang wigati kinarya Jambi Bapak Semar pungkasane ngatur kula menawi Sinuwun Prabu Darmakusuma maringaken kanthi ikhlasing penggalih kula ngaturake panuwun tanpa pepindhan ateges Sinuwun Puntadewa menika menggalihaken lelabuhane bapak nggone momong para Pandhawa wiwit kuncung nganti gelung wiwit jabang nganti claprang nek mung diwisuno ngambil pusaka 3 mesti mawon dipun paringaken ewadene Sinuwun Puntadewa ngekahi pusaka 3 menika kula sampun macak cara Gyatut Kaca. Kula mboten ajeng wedi kalih sinten-sinten nek perlu kula untir kabeh. wah Puntadewa kakangku Werkudara piye aku apal karo Bagong yen wis kaya ngene iki dheweke ora iso dienggo dolanan Ora iso padake tawon. Dilangin tuku nggo dolanan. yen muni nesu mesti nesu tenan Lho niki contone sing wis tau tak ajar. wah sapa Sapa ta? Aku ki nek ngomong sok ngawur e. Kula niku nek nesu medeni asli nek nganti sampean mboten maringaken tur nggih kula aturi ngemuti nggih sinuwun.
Bapak niku ling abdi karo Pandhawa pirang taun? Pun suwe banget. Bapak niku tetep dadi abdi konsisten. Sebagai abdi mboten tau njaluk undakan bayar, ora tau njaluk undak-undakan napa-napa. Omahe bapak wiwit dereke Pandhawa isih cilik nganti saniki panjenengan wis dadi ratu, ya popok kaya ngoten mawon. Niku ya bapak ora tau gresula. Nek saniki bapak niku lara kok Pandhawa maringaken ngampil pusaka 3 kinarya ngusadani bapak. Kok owel? Kok ora ikhlas? Niki kula perlu mempertanyakan keikhlasan Pandhawa sarta tresnane Pandhawa karo bapak niku lahir batin napa mboten. Ternyata Pandhawa dilabuhi sepena-sepene ning Pandhawa ora tau ngerti males kabecikane karo bapak. Bagong. Non. Pusaka kuwi nggone Pandhawa 5. Wis ngerti? Mula pusaka bakal tak paringke yen Pandhawa wis jangkep. Sebabe apa kok Pandhawa ora jangkep? Lah kowe wis matur yen bendaramu Janaka lunga saka negara Ngamarta. Oh iya. Ning sing nyuwun niku bapak. Bapak niku paring dawuh nek aku waras, aku goleki ndaramu Janaka. Ning gandeng aku kahanane kaya ngene, aku ora iso goleki ndaramu Janaka. Mula aku waluyakno sik srana pusaka 3 niku. Mengene bapak pun kebacut waras, bapak sing ajeng nusul utawa goleki ndara Janaka. Ngoten ngendikane bapak. Werkudara piye? Werena. Wah, yen Bagong nganti ngopo-ngopo aku ora tanggung jawab. Kowe sing kudu nanggung. Kembar kepiye? Kula aturi maringaken ora Bu. Kok ora Bu aturi maringaken. Bagong menika bocah edan. Menawi ngantos sakmangke mboten pun paringaken geger sampun geger negari Ngamarta. Sinten ing badhe ngendhakaken dhateng pun Panakawan Bagong. Oh. Piye? Anu pripun? Iya Bagong. Pripun paringaken napa mboten? Kusik iki ana perkara. Lho, kok iso ana masalah? Rawuhing Bapa Durna mrene uga kepengin mbutuhake pusaka 3 Bagong. Gandurna? Iya. Gandurna mbutuhake pusaka 3 sebabe Ngestina ketaman pegebluk bisane waluya ditumbali pusaka 3 sing tok kandhakake mau. Mangke riyen. Saniki kula tak takon karo sampean. Panakawan karo Ngastina abot sapa? Pun ngoten mawon. Panakawan karo Ngastina abot sapa? Kula ndereke sampean niku nganti sikil dienggo sirah, sirah dienggo sikil ora tau menuntut napa-napa lho. Terus saniki sampean kok ajeng belani wong Ngastina. Sampean le kesia-sia niki wit umur 5 taun wis disingkirke saka negara Ngastina, disingkang-singkang karo Kurawa. Nek cara Kurawa, nek cara kula nganti kesusu-susu. Nek cara kula Kurawa ketaman pegebluk mbok ben modar kabeh. Nek Kurawa modar kabeh panjenengan lenggah teng negara Ngastina. Panjenengan rasa nglakoni perang Bratayuda. Bratayuda. Hah? Bratayuda. Ora sida wuda. Ora. Wah, ora sida ndelok aku. Bratayuda. Wis. Terus saniki bareng Ngastina ana apa-apa kok do nyermimih njaluk pambiyantu ning Pandhawa. Apa ora gagas jaman sia-sia karo sampean? Bagong, wong urip ki aja duwe rasa males winales. Lah niku ora panjenengan. Panjenengan niku ratu sing pancen kondang ikhlas lahir batine. Aja kok brana picis. Aja kok garwa disuwun karo wong liya. Sugeng panjenengan disuwun karo wong liya nek nggo kabagyaning wong liya panjenengan maringaken mula ora aneh nek panjenengan menika keputihan. Anu, lu dira pethak. Getih putih. Caedan. Iya Bagong. Nggih. Tegese ludira panjenengan pethak menika suci lahir batine. Saniki terus sampean abot Ngastina karo Bapak Semar. Monggo, ora masalah. Mang paringke Durna. Mang paringke Durna. Ning kula wiwit dinten iki njaluk tanda tangan kula keluar sebagai abdi negara Ngamarta. Kula ora sudi dadi abdi ning para Pandhawa sing pancen ora iso nggatekke karo kawulane, ora iso nggatek karo kawula cilik kaya kula niki.
Oh, lho pangapunten, Ger. Kula nyuwun pangapunten. Kula suwun kanthi sanget panjenengan kedah nglenggahi bawa leksana. Senyatanipun panjenengan kedah nglenggahi menapa ing sampun leksanane dening anak Prabu Darmakusuma. Sapa sing dhisik didhisikake, sapa sing keri kudu nampa keri. Menika watahipun Narendra. Menawi panjenengan boten saged nindakaken kados mekaten menika badhe tetel kaliyan panjenengan. Saniki mung gumantung nyawang sing mbutuhke sapa? Apa sampeyan ajeng mentala karo Bapak Semar? Nek Bapak Semar ora ketekan pusaka telu, Bapak Semar seda sing kapitunan para Pandhawa. Oh, perkara Semar mati menika mboten napa-napa. Pandhawa isih duwe nata Ndarawati iki menika Sina Prabu Sri Bathara Kresna. Sina Prabu Bathara Kresna menika pengayomaning para Pandhawa, suwing para kadang Pandhawa. Kresna tanpa Semar ora gayeng. Ora gayeng. Ngoten. Pandhawa niku pancen kudu dimong piyai loro. Nek piyai loro siji ora ana, gotang Pandhawa ora bakal iso nglakoni urip minangka dadi satriya ingkang utama. Nuwun sewu, nanging dhisik kula lho, Nger. Sawanipun rumiyin bukan Dura trimahipun Bagong. Mula sing keri ya kudu nampa keri, sing dhisik ya kudu nampa dhisik. Pokoke sampean kudu menggaliaken berkais Bapak Semar. Ampun ngrungokke suarane kongkang kemunya ing kekeleng. Kongkang menika kodhok gedhe, kekeleng menika leng. Kangkung nang kemawon tablek lendute modal. Ngoten mawon mboten sampean ngrasake omongane wong sing sanyatane sejatine menghargai cintrakaning para Pandhawa kanthi api-api ngestina ketaman pegeblok kerebut pusaka. Nek pusaka wis kerebut tumuli nuwun sewu badhe mejahi para Pandhawa menika angel mijet wae nganti suwe banyu sinaring. Wis, Bagong. Ngapa? Kowe ngecek karo Bagandana, mboten ngecek niku nyatane. Lho, nyatane kowe ndakwa karo aku sing elek. Kula mboten ndakwa. Ning kula menika mung nggunakake ngelmu titen. Lha, nggunakake ngelmu titen. Durna Sengkuni Kurawa niku nek karo Pandhawa asline lair tresna ning batin sengit. Pun ping pinten sampeyan ajeng renah patine para Pandhawa. Ning nek saiki aku pengen nyuwun ngambil pusaka telu mau, ki nek yo nambah rengane Praja Ngastina. Ajeng alasan apa kemawon, kula iso maca ati sampeyan. Lho, nek ngono kowe ndakwa karo aku, kula ora perkara ndakwa. Ning perkara niki, perkara Sina Prabu Darmakusuma ajeng mareke pusaka dhateng sinten? Kula panjenengan ngalah, pareke sampeyan kula kudu ngalah, ora usah nganggo padu. Iki ku nganggo padu merga kowe wis wani karo Begawan Durna. Kowe ngalah. Kowe kere gedibal 17. Wong elek kelak mripat. Semar kae yo mung kere. Semar kae wong ora duwe. Loh, Semar mati ya wis ora apa-apa. Wong sing mati wong ora duwe. Sing mati men kawula. Nggo abrak apa Semar? Semar urip yo men ngebot-boti uripe para Pandhawa. Bagong kok salin koloran iki arep gelut e. Gelut nang nganggo sandangan kasatriyan ki ribet dadak benake kelat bau. Dadak neteke ira-irahan. Cecok iki ajeng gelut niki kula wis krasa. Nek mboten kula ajangi jembar ndak mung sak kepenake dhewe. Lho. Kowe ketoke bakal wani karo Begawan Durna. Lho, biyen wani saiki wani, Mbah. Ora ana alame Bagong kok wedi karo Begawan Durna iki kapan kula tak takon. Hah? Sampeyan ya wis kelingan nek kula niku mesti wani karo sampeyan. Lah kok dadak takon lho kok arep wani karo Begawan Durna. Bagong niku ora wedi karo sapa-sapa, Mbah. Patokan kula niku anggere bener sing tak belani wong tuwa kula, aja kok sampeyan dewa mudhone Bagong ora gigrek. Hah? Aja kok ming Durna. Sampeyan niku kudu meh titele pendhita kondang manyor-manyor ra ning Ngastina. Ha ta? Sampeyan niku upama gambare diumbulke ra tau iso buka, kalah terus. Kok sampeyan ajeng nantang karo Bagong. Saniki ngene. Sampeyan butuhke pusaka telu, aku ya butuhke pusaka telu. Digawe sayembara. Lho, sayembara apa? Nek kula kalah karo sampean, sampean boyong pusaka telu. Nek sampean kalah karo Bagong, kula sing boyong. Lho. Oh, lah kewanen bocah iki, kewanen ucape. Ora mbok pikir dhisik, wis tak pikir, Mbak. Wis tak pikir.
Aku ngerti kowe nggo Kurawa to, kowe gleleng nggo Kurawa. Kowe iki nek dhewe ya mung ceputas. Ora ndek kewanen apa-apa, ning gandeng kowe nggo Kurawa Dursasana Kartamama Surtayu Surni Sinden ngono iki. Kowe mesti gleleng. Kowe mesti kaya yak-yak kae. Ning slamus apa ki? Sasuwene urip Bagong iki dilalah kok ora wedi karo Kurawa. Ayo kruyun. Kruyun. Bagong aja gawe dak-dakan ning pasulayan. Sampeyan meneng mboten? Kene ana sing ngisru-ngisru leh kula nesu, ora nyawang sapa-sapa. Amok kabeh. Nganggo tata krama ora? Nganggo. Kene wedi. Kono gedhe. Keseron nganggo akik lendodot. Wah. Lali ra tak copot. Lho nek ngono kok wani karo Bangala sentawel dene apamu? Ayo metu jaba. Lho, kok wong tua kok ora mikir to. Carane ada. Nek ora aja tak rugi. Goblok ora. Aku ora guneman karo kowe sing ora ana. Nek panjenengan kewanane metu to, ayo metu njaba. Kanthi karo Begawan Tuna, nuwun sewu sinuwun mboten kula miwiti ajane pasulayan. Ning gandeng Bagong mun ditantang. Nendi papane wong neter kate dayan. Nang alun-alun negara Ngamarta temboke kowe omahku sing tekane pati. Wah, pendhita tak ingkal-ingkal garing ati. Lah wis tantang-tantangan kok malah begogok. Aulana ra diwangi ya mudhar tenan. Lah jare mau wani, Mau ra ana Begawan Durna. Nek ra ana Karepmu piye Bagong? putrane do mangkat mboten. Sapa? Ndara Gargaca, Ndara Antarja, Ndara Antarsena. Wah, aku ora weruh. Ning pendak-pendak pasewakan mesti eneng Gatot Antarja Antarsena ora bakal tinggal karo kewajiban. Sip. Kula nyuwun ngambil Ndara Antarsena ya. Nggih. Yo, Ndara Antarsena Ndara Gargaca Ndara Antarja kula suwun ngambil. sakarmu yen anakku gelem ngewangi karo kowe. Jalu ana tulung. Kon ngundurke Kurawa. Sip. Makasih. Iya. Sampun sinuwun kula nyuwun pamit. Sing ati-ati Bagong aja kaya bocah cilik. Darana kula sedewa kula nyuwun pamit. Ya Bagong sing ati-ati aja kaya Bagong sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Dara Werkudara kula nyuwun pamit. Yo, Bagong sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Matur nuwun lho pun paring ngambil kang putra. Nek wonten umur angoten ndak kula kalah karo Kurawa. Wah, yo sing ati-ati. Mergo jroning ati kula ora ikhlas nek pusaka telu ajeng diboyong kali Begawan Durna niku kula ora ikhlas lahir batin. Yo, wis mongso borongo. Nggih, nyuwun pamit. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nggih. Sampun sinuwun. Iya ya Bagong aja kaya bocah cilik Panakawan. Nun nggih. Nek mboten ngoten ndak ora rampung-rampung perkarane Durna niku mung arep gawe maksiat. Durna niku mung arep gawe kisruh negara Ngamarta. Kula sing ajeng nambaki. Iya Bagong mangsa Nun nggih. Nyuwun pamit sinuwun. iya sing ati-ati. Sampun Ndara Kembar. Iya Bagong sing ati-ati, iya Bagong sing ati-ati. Dara Werkudara kula nyuwun pamit. Yo, Bagong. Nyuwun ngambil kang putra. Yo, wis kono. Tak paringi ngambil. Nggih, ngoten mawon nggih mungkin ndak selak kewengen malah ora prayoga kedadiane mergo niki gawat tenan. Iya. Nek nganti sinuwun Puntadewa kelangan tumbak karo welang payung tunggul naga pustaka Jamus Lima Sada niku wong sing ora seneng karo Pandhawa niku ajeng gawe cinakaning para Pandhawa niku angel mijen moe nganti suwe banyu sinaring. Nggih ta? Iya. Leres mboten? Bener. Kula nyuwun pamit. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Ndara Kembar kula nyuwun pamit. Iya Bagong, iya Bagong. Dara Werkudara. Yo, ora mangkat to.
Oh, mangkat sik ya, Jem. Nggih ngesna dawuh. Kuwi sapa kuwi sik lemu kuwi? Adi kula. Rondo. Wah. Kok ora ngabari aku? Aku ki penggemar. Penggemar tekule atos. Sampun ngoten mawon kula nyuwun pamit nuwun. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nun nggih, parang. Iya. Nyuwun pamit Ndara. Yo, hati-hati. Parang. Yo. Mergo kula niku nek wis karo Kurawa jane asli ora seneng. Sengit kula kepati-pati karo Kurawa. Mula niku ndek penjangka nek Kurawa ketemu Bagong ijen padha ijen upamane. Iya. Kartomarma pas mlaku-mlaku dhewe ketemu karo kula mesti tantang gelut kok. Yakin kula jak gelut mesti. Iya, mergo sengitmu karo Kurawa. Nggih. Lah kula lek sengit iki mergane napa? Kurawa niku mesti gawe cintrakane ndara-ndara kula para Pandhawa. Monggo kula tresna ning ndara-ndara kula Pandhawa. Iya, ketok tresnamu karo Pandhawa. Mekaten. Sampun. Iya. Sampun. Iya. Pun nggih. Yo, sing hati-hati. Ndara kembar pamit. Ya sing ati-ati, ya sing ati-ati Bagong. Ora usah kesusu-susu sare-sare. Wis ya Yem. Inggih ngatos-atos. Ora tak ajar tuman mae nggih. Yo. Ora tak waneni ndak durna iki arep suwi-wiya ta. Iya. Mergo pun nggih. Yo, sing hati-hati. Sampun Ndara. Iya, sing ati-ati. Ndara kembar. Iya, sing ati-ati. Kula tak medal jawi. Mbuh rawang sulak. Lho kok nesu. Pamit kok bola-bali. Ngene iki ngopo? Sangu. Ora nggawa dhuwit. Wah. Ora duwe. Waduh. Durung ngomong wis muni ora duwe. Nggih pun, ngoten mawon. Kula nyuwun pamit tambeng mestu. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Ponokawan. Nune nggih. Andel ora. Ora lidok ujare wong daplok. Durna nang ndi papan anggere gleleng. Anggere gembelo sirahe suarane kemlotak kaya krakal. Mesti nggawa Kurawa. Nek ora nggawa Kurawa Durna wonge ora tau wani swara atos. Nyuwara sing rapenak. Kurawa dampyak-dampyak goleki aku. Aku ki pinter ndelik wong aku iki copet kok. Dadi bingung nek ora kaya aduh kebingungan goleki aku. Ning suwe mesti kecekel iki. Ndara Werkudara tak suwuni pambiyantu Den Kang Putra kon belani kula nggih. Ha kok bubar pasewakan kok Werkudarane ra ngetok pancen wedhus tenan. Piyayi nek ora iso digugu. Seprene kok ora ana kemliure Ndara Antasena Ndara Gatotkaca. Nek aku nandingi Kurawa ijen yakin mesti kalah aku. Wong Kurawa ki wong mlicik. Kurawa ki wong akal ukile wis ketok. Mesti nek mungsuh ijen-ijen kalah karo aku terus ngeroyo, wanine ngeroyo. Nah, nek dikeroyok ya kalah. Nek ora aku ceket-ceket goleki Ndara Antasena Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja takon belani aku selak kecekel Kurawa modar. Nek ora goleki Ndara pun suwe. Ayo sawetara. Kok ora dehem ora watuk. Ora lara kon watuk. Pun ngertos lek kula omong. Wis. Terus keputusane? Keputusan sapa? Keputusan sampean belani kula mboten? Gong. Non. Aku kuwi tau tate tok udan. Nggih. Aku tau tate tok mong. Dek cilik biyen ning aku ora kelingan. Ning kowe tau tate momong aku, Gareng ya momong aku, Petruk ya momong aku. Semono uga aku, Bagong. Aku kelingan jaman dijedi ning Kawah Candra Dimuka. Biyen aku capet-capet ketok ana Ponokawan sing nunggu aku ning pinggiring kawah. Aku kula nika. Ha Petruk iki wedi karo panas. Gareng iki karo Kawah Candra Dimuka di kula sing nunggu sampean. Kowe Nggih. ngaturke panuwun. Sami-sami. Sampeyan tegese utang nyawa kali kula. Mestine ngono. Yen nganti kowe kena genining Candra Dimuka, mesti kowe tekaning pati. Mula aku ngaturke panuwun dene kowe arep gelem nunggu nalika aku dijedi. Nggih. Nggih.
Terus iki mau Kanjeng Rama paring dawuh. Rama sapa? Rama Werkudara. Ngendika pripun? Kowe arep diajar Kurawa. Nggih. Panjenengan wedok pondha mangkat. Wonten sing gawa glugu, wonten sing gawa sekop. Ajeng mala kali kula. Terus sampean Aku didhawuhi Kanjeng Rama Kyai Jodipati kon ngewangi karo kowe. Oke. Ha iki sing arep kok mendorong tak piye iki? Aku ya kon ngewangi gong aja kuwatir. Nah. Pon, nek sampean niat ngewangi kula, maju, gempur Kurawa. Ning nek aku sing maju kok kira-kira ngisini-sini. Apike ngene, Gong. Pripun? Aku ngewangi ning kowe maju wong methoke Kurawa. Yo gelut wae yo. Kowe karaku senggel. Lho. Kok malah nesu? Nesu. Wong ngewangi kok malah kula kon maju. Kowe nek lolo tak tambani, nek mati tak uripke. Aja kuwatir. Mangkato. Yakin? Yakin. Serius? Iya. Nganggo apa le nambani? Banyu sunget kuwi iki. Ki nek diperes metu banyune. Nek nggo nambani wong loro iso mari, nggo nguripke wong mati sing durung winanci iso nglakon. Wah, kene dikutil lampu. Kutil dengkulmu plocot kuwi. Iki pusaka padhake kutil lho. Kula tak maju, Aku sing tansah memanuki lakumu aja kuwatir. Nek ming Kurawa ora bakal menang karo kowe. Yen kowe tak tambani kowe tak uripke. Kowe diantem ngrasake lara, nek lara babak metu gedhe tak tambani langsung mari. mbok sampean buka apotek mawon. Hus. Kok malah kon buka apotek ora? Aku entuk tamba mujarab kaya ngono. Wis mangkato, Bagong Pangkato. Yen pancen kowe engko kerepotan, aku ndelabung saka Dekandara. Wah, iki arep geleleng ya. Nggih, nuwun pangestu nggih. Yo sing ati-ati. Ning ampun ada-ada saking kula lho. Ora. Terus sampean ajeng teng pundi? Mengke ketok Kurawa. Aku ambles bumi. Lah iki pertanyaan meneh iki. Terus kowe nek ambles bumi terus aku lek ngundang sampean pripun? Aja kuwatir, kowe ngejluk lemah ping 3, aku metu. Masa mimpin 3 metu. Iya. Ono sampe bola-bali ra tau metu. Aja sembrono, mangkat to. Pethono Kurawa, nyun pangestu sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Ngajurit gong makuru gongso tetekaya butula. Pancen bener apa sing ngendikake Kakang Prembandurna. Ing atase mung sak derajate Bagong wae lah kok ngembari marang panguwasaning pendhita ing Sokalima. Iki kaya patih sengkune. Iya, Bagong. Lho, Ora basa karo aku. Basa ya gelut ora ya jotosan. Ora usah nganggo basa-basa nang kene iki nang alun-alun. Monggo aku mau nantang karo Begawan Durna sing ketok patih sengkuni sak kurawane jelas kowe mbelani Begawan Durna. pancen kepara nyata. Rasah kowe ki ana omong sing tanpa guna. Kowe po kartos lebar ku sing maju. Karto marmu atus libur dengkulmu melocot. Heeh, karto marmu sing maju. Kowe aku ya wani, karto marmu aku ya turah wani. Aja kemeng karto marmu ijen. Kerubutan sak Kurawa ora bakal tak tinggal loncat. Lah serep nyawamu. Ora serep ora dadi maling. Ayo. Kowe apa aku sing tengane mati? Wani karo Kurawa. Sing tak wedeni apamu? Mo Kartomarma wonten timbalan. Kowe iso mateni Bagong cilik iso bondo tangane ngrincung sikile.
nampa bebungah saka Kakang Penemban Durna. Bagong, kowe ngalah. Ngalah piye? Ora iso kon ngalah. Cepeleke ora. Aku kalah nek wis tekaning pati, ngatang-ngatang dadi badang. Kuwi sipate Bagong ngono kuwi. Kowe wae mo sing ngalah. Kowe bali kowe mane remuk sirahmu. Lho, apa kira-kira kowe iso ngalahke Kartomarma? Kowe lah didelok malam ini. Bengi iki kaya aku sing tekaning pati. Pedhot sirahmu, Hah? pedhot gulumu. Wah, gimer sinahmu tak nggo gathang kowe. Wah, jan saya suwe aku malah saya merinding. Bagong Sumbari kok meden-medeni. Ora men kowe mo. Pateh tuwek iki tetek yuntune. Ora mlungos kok ngarep aku. Amuk Suramrata, Jayamrata imbang yen padha-padha. Pecah sirahmu. Pecah genti legane ati bar. Semah tak petok. Modare, edan. Ayo, kekuatanmu sepiro Bagong musaku? Remuk. Ngapa? Oh, arep modar aku yan. Mau janjine piye? Gejluk lemah ping 3. Wis luwih saka ping 3. Nganti sing tak gejluk ngolet-ngolet. Ra metu-metu. Ya sing gedhe pangapuramu kurang seru, Gong. Wah, ngene ngene iki aku enggak main aku. Enggak main piye? Wis ora nggo perang-perangan. Aki senegro iki melocot bathuke iki. Ki wis gede iki. Tambani nganggo sungutku mari. Wih, heeh. Ki nggon unyeng-unyeng iki. Kuwi borok kok. Oh iya, Ding. Tambane iya. Yo. Ndak gatel. Yo. Malah nambani borokmu barang. Sonana wah wis ora tertib mah aku. Maju meneh, aku tak rasa ambles bumi. Engko konangan. Lir penak ning kono kuwi, Gong. Nek konangan tak dikira wong Pandhawa belani karo kowe. Lah ya kowe. Ngene bae. Piye? Lho, ora bosok anu pripun? Aku tak manji ning awakmu. Panjenengan aku piye? Manji ning jero awakmu. Kowe engko diantem ora krasa, dipateni ora iso mati. Iki serius. Iya. Tenan. Iki ndi? Lajene? Ora iso. Kene wae apa piye? Ciut ning ngombo iki. Yo. Elastis. Ora sudi. Lah metu ngendi kok ngewohke? Kowe ngampet ambegan, aku tak mlebu ning awakmu. Ngampet ambegan? Wis ya wis.
Nek aku mlebu ning awakmu kowe digapak-gapakke ora apa-apa. Lah mbok yo ditibani gaman mesti kowe ora apa-apa. Mergo kowe kedunungan aku, kowe dadi ampuh. Wis ngono wae aku tak mlebu ning awakmu yo. Nek wis klebon awak aku mesti dadi ampuh. Nah, gak wis ra modar. Omong wae malah pidato. Aku tak keplak sirahmu lho kowe. Wis gawe wis. Gunjang ganjing langit kelap-kelap katon. Lir kincang ing risang mawe gandrung. Kono wis. Nang ngendi? Aku wis nang awakmu. Lho, kok ora mbrenjol ya? Ora. Mergo iki sukma. Wah, lah gleleng iki. Kowe diantem ora apa-apa, dipateni ra iso mati. Mergo saka dayaku. Terus kula iso napa meneh? Iso ngilang mboten? Ora iso. Mbok gawe iso ngilang. Benar nyolong kowe. Saidan ora. Ambles bumi ya iso, mabur ya iso. Weh, lah kok sampean dadi wong biasa ora iso mabur? Mergo aku ora dikeparengake mabur. Nek aku sing duwe kekuatan iso mabur. Wo. Nek ambles bumi ngampet-ambegan niat ingsun ambles bumi, terus sirahmu tatapno aspal ngarepku. Ki anggreng kok ora au gejeblok tak jak senggel. Iya. Ngampet-ambegan. Weh. Ora sida. Weh, engko nek ra nyata mlenthung dase. Nyata-nyata gawe wis. Niat ingsun ambles bumi. Wah, lah bumi iki peteng tenan. Ora ana apa-apa, Buna. Wah, lah kae ana wong kae. Tajak Pak, wah asem ayit to. Jaratan ketok le mringis metu ngolah. Nah. Nek mabur Sirahe gedruk ping 3 niat ingsun mabur. mbok sing apik omongane. Ya anu sikil. Wah, antasena ki arep nyilakake sirah kok kon gedruk ping 3. Ayo mumet mabur tenan kon melayang. Sikil gedruk ping 3 niat ingsun mumet. Niat ingsun mabur. Kowe aja tiru aku to, Antasena. Wah, ya apik nek mabur bangane ambles bumi. Wah, iso weruh ngendi-endi. Wedian. Ini ora golek kamar mandi ra ono gendenge. Rugi iki. Lah, iki. Kamar mandi kok rung kirakeki gendeng. Oh, tuwa ra sido. Ting klintring kabeh wis. Ra motok. Wis. Nak medun? Ayo wis medun ngono wae. Ki arep gleleng iki. Wis nantang. Amun Surabrata, Jayabrata, ayo Kartos Lebar. Iki Bagong Sayar digdaya kliwat tukur. Mungsu aku iso menang meguru karo kowe 20 taun legane ngatiku barak. Mripate kok mendelik wae mataku ambar ngopo. sajahe mentas meguru anyar. Ora memper meguru kok mung sedirit. Ning matek aji jaya kawijayan. Ayo, kowe iso gawe aku semaput gedene aku tok anteng gletak meguru karo kowe 20 taun. Pecah siramunya.
lagi ngematke wong gawa kopi. Urung-urung nyekel tumbak ora. Ayo, pecah siramu kowe. Ya, tumban. Ya, tumban. Tumbak iso mbolong ndasku. Aku meguru karo sae taun. Ya wis. Mati tenan kowe Bagong. Hah? Mati tenan. Engko tak jas. Manggon entek baterai colokan listrik murip meneh, Gus. Aja edan. Ora edan serius iki. Pecah siramu. Ya. Ya iki ora muni gamelan. Ngapa dak-dak. Pecah siramu. Wale Dik. Pecah siramu. Ya. Ngono. Hot. Hot. Ha. Oh, mati ya. Mati ya. Wah. Waduh. Ya. Gledek dasmu wis maput ora. Pelekke ora. Rumangsane padake wong loro saudon telu saurupan. Tunggale Kartomarwa Kurawarwane Robakaya. Amuk legane ati. Arepku Karto Dendra. Wah, ora tau mbayar per bulan kowe. Ora tau bayar. Tadi denda terus. Peranganing para Sata Kurawa. Karto Dendra. Dasar Purnyata. Karto Marmo kalah karo kowe. Karto Dendra durung karuan. Arep ngopo kowe? Ngajar kowe. Kowe nek aku kene iki kira-kira kowe gila ora? Lho, dimati lho. Lho. Kok mlesek awake? Ora mung awake tok. Aku nek bleseke sak ndase. Ora percaya kowe? Lho, Mati aku. apa mung apane? Maju, keroyok Gunjang Kanjeng pamit kala katon lir kincanging aduh mawet gandrung nyuwun pangapunten Kakang Durna lagi metu kaya kesonjo mbaya mboten nginten babar pisan nek Bagong digdayane kliwat ukur loh Bagong digdaya mergane kula sawang saing katebian iso ambles bumi. Bagong iso ambles bumi iso mabur. Kakang Durna Kurawa bubar maut mboten kanten-kantenan. Lha sumanggaken Kakang Prembaturna. Oh, lole Bagong aja pamer. Kuat nampani Kyai Cundha maneh aku meguru karo kowe keparat. Gus, piye? Durna beto drei. Drei dengkulmu. Kae dudu drei. Lha napa? Kae pusaka arane Cundha Manik. Waduh, murup kaya wong nyuluh. Mergo saka kekuatane sing ampuh ngegilani mula pusaka kae murup. Terus
Ora usah wedi. Pethuke Gong, kowe ora bakal tekaning pati. Engko nek mati ora usah wedi. Tandang ngono, aku sing bakal namengi saka jero awakmu. Oke, ayo gawa pusaka. Suntakan aku ora wedi regane atiku, Mas. Kang minarya wangsit pindha kumbang kang ajaping tawang susuh angin ngendi nggone entos nalu kembol manyar-manyar duk ning dungkul wana dadi alas-alas dadi wana saya gembelo siramu saya greleng pacakmu keparat ing atase wujude Bagong wae kok ngorak arek para sata kula wis katon bubar sar-saran ora karu-karuan. Ayo, pancen kowe digdaya tandangono, Kyai Cundamane. Kowe sing wong jireh Penembandurna. Durung babak kulitmu, durung putung balungmu. Kowe wis gawa pusaka Kyai Cundamane. Ayo, nek pancen pusakamu iki digdaya tamakno dadane Bagong. Loh, kowe wani nang mari Kyai Cundamane? Ora wani sebab apa? Pusaka ampuh karo ora gumantung kowe. Ning gumantung kelakuane sing duwe pusaka. Nek kelakuane sing duwe pusaka kuwi elek, tumindake angkara budi candala, pusaka sing ampuh ora bakal ana dayane apa-apa. Ora percaya? Bisa dibuktikan. Silakan. Lho kuwi nyatane kaya ngono. Kabeh kuwi mung gumantung ana kersane sing gawe urip. Ampuhing pusaka, ampuhing menungsa. Malati papan panggonan ki mung gumantung karo sing gawe urip. Hah? Wis tau ngerti critane Nabi Musa? Loh. Pendhita ora tau menyang pengajian. Nabi Musa ae tau ngomong iya. Kae entuk firman saka Gusti Allah. Musa, tongkat kuwi sabetno ning Laut Merah. Mergo entuk firman saka sing gawe urip, mula tongkate ampuh. Nek wis ora diparingi firman karo Gusti sing akarya jagat, tongkat kae ya mung kayu ngono wae ora ana dayane apa-apa. Cundamane semono uga, tok anggap ampuh nek Gusti sing gawe jagat marengake Cundamane ilang dayane, kuwi mung wesi rongsokan. Ayo tibane nang wetenge Bagong. Ayo wis. Ayo ora bakal temancep ning malah dadi srana melancarkan peredaran darah. Mergo aku tak uncek nggon weteng. Wis, aja kok kian gunung sing tanpa guna. Dijajal apa piye? Oh, lakon mati dening aku. Wah, Durna bapakku, Bagong. Pandhawa gumulung mangung siring sata Kurawa kambaung kesru katitik merut layut sagung praratu. Kula nuwun pangapunten, Nggih. Iya, saking pangapuntenipun Ponokan Bagong saengga kula damel ribet wonten ing negari Ngamarta sewu-sewu kalepatanipun ingkang bapa tadah wadana. Bapa Penemban. Mestinipun Bapa Penemban Durna menika saged menggalih Bagong menika namung drajating Panakawan. Nanging sabab menapa panjenenganipun Bapa Penemban Durna mituruti dhateng menapa ing dados
pikajenganipun Panakawan Bagong. Oh, inggih amargi Bagong sampun kurang ajar dhateng Bapak ing Sukalima. Bagong sampun ngiyas dhateng Bapak ing Sukalima. Bagong sajaipun sampun ngilani dhateng Bapak ing Sukalima. Namung semantena kang kinten kula Bagong namung dapur gegojekan. Mboten gadhahi niat wantun kaliyan Bapa Penemban Duna. Oh inggih ngaten kula nyuwun mangapunten lan salajengipun kula nyuwun dawuh saking Paduka anak Prabu Puntadewa. Menggah kados pundi babakan perkawis menika? Sapurnaning pasewakan ingkang putra tumuli manjing wonten ing sanggar pamelengan nyuwun dhateng panguwasaning dat kang werwengdat mugi-mugi pikantuk pepadhang nyatanipun Dewa Asung pepadhang dhateng ingkang putra pun Darma Kusuma Jawata paring wangsit pusaka katiganipun menika kedah dipun lintoni. Lho dipun lintoni menapa? Dipun lintoni wujuding kanugrahan ingkang badhe mandhap wonten ing jagat ingkang nami Wahyu Jati Wasesa Bapa Penemban. Kandhak bleguduk soal gembol suara nganti awela. Dipun lintoni wujuding Wahyu Jati Wasesa kasinggihan mekaten. Menawi Bapa saged ngaturaken inggih menika wujudipun Kajeng Jati Wasesa tuwin Sekaring Jati Wasesa kula badhe ngaturaken wujudipun tumbak Karawelang payung tunggul naga miwah pustaka Jamus Hyang Jimat kelima sada wujudipun Sekar Jati Wasesa lan Kajeng Jati Wasesa kula aturaken Paduka badhe maringaken pusaka ketiga inggih kasinggihan mekaten nyuwun pamit ger kula Bapa badhe ngupati wonten pundi dunungipun. Nek dilintoni kayu jati biasa pripun? Bagong. No. Kowe tak kandhani ya Bagong. Nggih, ratu kuwi ora kena mban cindhe, mban siladen. Mban cindhil, mban cindhe. Mban siladen tegese ora kena bedak-bedake. Nggih. Kowe balya ning Karang Kadempel. Mekaten sinuwun. Iya Bagong. Matura karo bapakmu, bapakmu mesti wis tanggap. Oh nggih, ngestakaken dawuh. Nyuwun pamit nggih. Ndara Kudara. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Sampeyan ora ngerti kekuatan kula to? Wente kekuatan apa? Mungsuh Kurawa menang. Wah, aku ya weruh. Gumun aku ing atase Bagong kok kekuatane ngedapi-dapi. Aula saniki Bagong modern. Iso ambles bumi, iso mabur. Oh iya. Enggak. Kaya ngopo? Mangmatke nek mboten pitados. Seneng ta kowe? Bahagia ta kowe? Metu ra omong-omong. Sone iki nek metu omong. Modar. Dapusi ale Kang Putra. Wong tak slupe kok njur arep sapa-sapa arep dimuki bapakku barang arep diumuki wong bapakku wong ngerti kok arep diumuki. Mbok menawa kok wis Bagong Baliya sandangamu kae mau gawanen. Oh iya. Kula kake kraton e, Bang. Ya wis jupuken. Nggih, ajeng kula nggih melih. Ya wis kono, Bagong. Romo Kiai, oh. Dimas Antasena ketak ndasmu kok. Ora dakoni tenan aku. Ora masalah. Sing penting kowe iso gimer sirahe gareng. Sik diancam kok kakane. Nyuwun pamit, sinuwun. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nggih. Nyuwun pamit nggih. Iya.
Nyira. Nyuwun pamit. Sritina ning pasewakan